semongso-mongso Gusti Allah iku nggerakake lisanmu kelawan nyuwun lisan digerakke supaya genjaluk fa'lam ngertiyo nek Gusti Allah iku ngersakake arep aweh maring awakmu. Dadi nek Gusti Allah arep paring maring awakmu, iku Gusti Allah nggerakake lisanmu supaya njaluk. Atawa kapan lisanmu digerakake dening Gusti Allah, difasehake, dibetehake njaluk marang Allah, niku nudake nek Gusti Allah iku arep aweh marang awakmu. Artinya kapan awak itu ngomong mesti diijabahi karo pangeran gitu. Nah, kok isong ini asal usule piye? Wong niku nek ngrumangsa sugih, rumangsa ora butuh karo pitulunge Allah. Ora rumangsa nek dek iku fakir, dek meneng bae ora gelem njaluk. Dek meneng wae ora gelem njaluk. Tapi nek wis lisane niku di kuncine dibuka, dhe'e kok gelem njaluk, nuduhake nek wong niku wis ngerti nek dhe'e iku fakir. Wong niku ngerti nek butuh marang Gusti Allah, sehingga dhe'e njaluk marang pangeran. Mulane doa itu di setiap waktu, di setiap tempat niku sae. Karena doa itu menunjukkan bahwa kita ini butuh kepada Allah. Kita sadar akan sifat dzatiyah kita. Sifat dzatiyah itu ya sifat asline awake dhewe iki ndak bisa lepas dari pertolongan Allah. Nek sampean meneng bae niku terkesan kaya-kaya niki rumangsa wis cukup, rumangsa ora butuh karo pitulunge Allah.